bareng ayah Bila nih keding Papa Alvaro saja Papa Bila Mama Alvaro sing duit toko Indo sing duit Taiwan dewe sing duit kanggo Papa Alvaro Taiwan. Papa Alvaro Papa Alvaro sing duit Taiwan dewe Mimi Alfa Ijar Mimi Alfa Ijar Boktone Andini wong sing paling eman saya Boktone Andini Boktone Andini majikan tua Boktone Andini saya Boktone majikan tua Mama Andini Mama Andini Mimi Andini yang keting ngadep Mimi Andini Ajali. Mama Alvaro sing de toko Indo sarang bos meri keting mama bilang mama bilang bos meri masing bayari mama bilang sayang mimi loli wong sing paling sayang mimi loli kanggo mimi loli mimi loli mimi loli lampi abang mama kilang ali ngangguk ni mama kilang ali sayang sing di lapangan sandakala sing di lapangan sandakala no